Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman karahayan kawilujingan kabaka sorasan mugi kunjung ngarsanipun para pandemen budaya kesenian tradisional Turangga Sekarjati ingkang pumijil saking tlatah Dusun Gedangan Desa Tipik Kecamatan Susukan Kabupaten Semarang Jawa Tengah Indonesia. Sugeng siang, sugeng pemanggihan dumateng kawula sakadang pamatri budaya kesenian tradisional Turangga Sekarjati Usada. Wonten rikalenggahan siang punika nuhoni dawuh saking panjenenganipun Bapak Ardani sak gotrah keluarga. Kawula sak rombongan sak keluarga ageng saking Turangga Sekarjati Usada umarak suwan ngarsanipun warga masyarakat Ngragoan RT 23 RW 06 Kenteng Susukan Semarang. Ambok bilih sawanggih saking kadang-kadang Turangga Sekarjati Usada wonten ing rikalenggahan sang punika badhe ngaturaken menggah beksan-beksan ingkang sampun karakit kaarasemen dening kadang-kadang Wira Pradonga wonten ing rikalenggahan sang punika. Sawanggih kadang-kadang saking pamatri budaya Turangga Sekarjati Usada badhe ngaturaken tigang besan ingkang antawisipun ingkang sepindah tarian keprajuritan ingkang angka kalih beksan sentewere saking gadis-gadis utawi widodari-widodari saking Sekarjati Usada. Dene beksan ing angka 3 buta rimang katuraken dening warga masyarakat wonten ing rikalenggahan sang punika. Ugi wonten ing rikalenggahan sang punika kadang-kadang pamatri budaya Turangga Sekarjati Usada makarya sarengan pikanca 168 profesional audio matur sembah nuwun. Ugi wonten rikalenggahan sang punika kadang-kadang pamatri budaya Sekarjati Usada nganakaken wonten ing streaming hambuk bilih saking warga masyarakat dereng saged rawuh wonten ing sang punika saged nuweni wonten ing HP panjenengan wonten ing channel Eka Musik Pro. Ugi ngaturaken panuwun saking kadang-kadang YouTuber wonten CP channel wonten Jagus channel ugi wonten Eka Official lan Eka Musik Pro. Setunggal beksan katuraken saking kadang-kadang Turangga Sekarjati Usada kagem sedaya warga masyarakat wonten mriku Sekarjati Usada ngumandang yo loh was
เ
perdana terbaiknya dari putra-putra dari Sekar Jati Usoto untuk kesempatan di sore hari ini menemani untuk segenap warga masyarakat Keraguan Keteng. Sesuatu yang kita hormati, satu persembahan dari keluarga besar dari beliau Bapak Ardani dalam satu acara tasyakuran. Matur thank you sembah nuwun yang sudah memberikan kesempatan kepada kami sehingga untuk kesempatan di sore hari ini kami dari keluarga besar Sekar Jati Usoto dapat nuansa satu hadir bersama rekan-rekan Sekar Jati Usoto dalam nuansa yang istimewa dan satu persembahan yang teristimewanya dari teman-teman dari Sekar Jati Usoto. Untuk kesempatan di sore hari ini wabil khusus salam perkenalan, salam perjumpaan dari rekan-rekan dari Sekar Jati Usoto untuk kesempatan di siang hari ini memberikan skor terbaiknya buat segenap warga masyarakat dan juga untuk kesempatan di sore hari ini kami kerja bareng bersama 16 dalam rampol profesional audio Matur Sebanun dan juga teman-teman dari YouTuber ada CP Channel, ada Yegus Petualang Channel dan juga ada Eka Official dan juga streaming di Eka Musik Pro. Hadir bersama rekan-rekan dari musisi-musisi handalnya dari Eka Musik yang hadir untuk kesempatan di sore hari ini menemani untuk bola-bola bersama ada artisnya, ada si cantik Ayu Laras dan juga ada Eka Suci menemani untuk segenap warga masyarakat sembari menunggu teman-teman dari Sekar Jati untuk terbangun dari tidurnya. Hadir bersama all artisnya ya co. Kembali hadir bersama Eka Musik Pro.